para manungsa sing urip ning alam donya kabeh ana tata krama kabeh ana sing bau reksa aja gawe gara-gara yen pengen urip kaya aja gawe kanggo kita ben urip sempurna kudu iso ngomong rasa kudu iso ngomong jiwa raga kabeh iku ana tata carane ora iso sakarepe dhewe kudu ana guru lan musite kudu ana laku lan tirakate donya iku wis tuwa umure wis berusaha sakarepku Saku ketepati rahayu Rahayu Ade. kesempatan dina iki padaku manembah para sang kuwasa yen nyuwun keselamatan kanggo alam bumi kaya padha ngono ya. Nggih Ade. Papan-papanane ning ndi iki Kabul? Teng Jatinangor Klaten ki ageng gripik Pak De. Karena apa? Saat ini lagi ono peristiwa sing bakal kedadian awit saka tanggal 13-14 nih. Nggih. Kira-kira kedadian apa kuwi? Gerhana bulan Pak De. Bulan. Nggih. Sing jenenge gerhana bulan kuwi duweni carane dampak kanggo aktivitase alam lan manungsa ngono ya. Nggih. Carane ilmiahe gerhana bulan total kuwi duweni carane dampak sing gedhe kanggo aktivitas alam ning bumi. Karena kuwi fenomena dadi yo pengaruhe ning babagan cuaca ngono ya. Nggih. Carane laut yo lagi pasang banyune ngono ya. Nggih, Pak De. Aktivitas liyane babagan geologis liyane ngono ya. Nggih. Ananging cara siramu nekuni babagan keimanan, babagan ajaran agama, sing jenenge gerhana kuwi dianggep kaya dene peristiwa sing penting ngono ya. Nggih, Ade. Kuwi tradisine wong sing ngrasuk agama Islam, agama apa wae ngono ya. Nggih, Ade. Makane diajarake siramu nglaksanakake sing jenenge tirakat utawa lelaku. Nyambut onone fenomena gerhana pada di bulan iki ngono ya. Nggih, Ade. Yen muslim yo dianjurake nindakake salat gerhana. Nggih. Kira-kira kowe anggara kuwi dianjurake nindakne apa? Iki warisan pas Paskah ya. Pas Paskah ngono ya. Nggih. Jadi ngono kuwi ngono ya. Nah, menika kan nglafati Yesus Kristus. Lale pas Paskah sedane Yesus ngono ya. Nggih. Makane iki fenomena sing besar kanggone alam lan manungsa ngono ya. Nggih. Makane gelombange laut kuwi yo ningkat. Gerhana bulan kuwi iso ndadekake gelombang laut itu carane tambah dhuwur ngono ya. Nggih. Karena akibate kuwi ngliwati garis lambening pantai ngono ya. Nggih. Dadi iso gawe pasang iso luwih gedhe ngono ya. Nggih, Ade. Asal jenenge gerhana bulan kuwi iso ndadekake temekane babagan corona matahari lho ya. Nggih. Dadi sing jenenge corona iku ora Covid-19 lah ngono. Nggih, Ade. Nah, jebule matahari kuwi duwe Corona. Nggih, Ade. Dadi corona matahari kuwi iso ditonton nalikane gerhana bulan. Karena apa? Langsung ning lapisan sing paling jaba sing jenenge srengenge utawa matahari kuwi warnane iso jengkah ya iso abang iso kaya dene geni ngono ya. Nggih, Ade. Saengga iki fenomena sing langka sing iso diamati saka bumi ngono ya. Nggih, Ade. Lah pengaruhe babagan fenomena gerhana bulan kuwi ning ritmene jantunge ya jantunge alam lan jantunge manungsa kuwi ya duweni dampak pengaruh ngono ya. Nggih, Ade. Aja pikir sing duwe jantung iki gurung manungsa. Alam semesta kuwi ya duwe jantung ngono ya. Nggih, Ade. Makane fenomena alam gerhana bulan kuwi pengaruhe iso ning jantung, iso gawe suasanane manungsa kuwi duweni dampak pengaruh ning detak jantunge ngono ya. Nggih, Ade. Karena alami ya berdenyut, jantung manungsa ya melu berdenyut. Ananging denyute beda karo hari-hari sing biasa ngono ya. Nggih. Sing kaping loro kuwi ya babagan
duweni dampak ning polusi udara ngono ya. Nggih. Makane warnane bulan kuwi nek gerhana kuwi iso nuduhake tingkat polusi udara ning bumi. Makane warnane sangsaya abang ngono ya. Nggih, Pak De. Sangsaya dhuwur kadar polusine ngono ya. Nggih. Lah warnane iki bakal muncul akibat pantulan saka cahaya matahari. Dadi sebagian permukaan bulan sing dipengaruhi kondisine atmosfer bumi. Pengaruh banget lho ya. Nggih. Ananging najan gerhana bulan total kuwi mempengaruhi kondisi fisik bumi, fenomena iki duweni dampak signifikan maksudnya budaya lan spiritual kanggone komoditas kabeh wong sak donya ngono ya. Nggih, Pak De. Dituntune ning pengamatan dan perayaan babagan gerhana iki duweni konsep penggolo babagan kekayaan tradisi kebudayaan agama ning masyarakat ya. Nggih, Pak De. Makanya nek siswa malah karepan Nusantara dawuhe nalikane nampa kahanan gejolak alam fenomena sing jenenge gerhana bulan kuwi wajib nindakake tanpa brata otomatis rakat njaluk pangampunan karena iki dibuka kesempatan penebusan karma sing wis barang sing ana wis ditindakake dilakoni kuwi kesempatan ditebus karmane kuwi ya. Nggih, Pak De. Makanya kesempatan sejarahmu terakan iki nebus karmamu jaman biyen utawa karma sing besok bakal kedadian kabeh dijalukne Ora. karena manusia kuwi ora iso secara ora iso ngindari babagan karma mesti saben manusia kuwi mesti duweni karma Allah mbok karma apik ngono ya. Nggih, leres Karena Pak De. keseimbangan Nggih. dadi kesempatan nyuceni utawa nglakoni sing jenenge pertobatan Agung. ngono ya. Nggih, Pak De. Yen nyuwun njaluk supaya jagat bumi raya maya padha iki dikai keamanan kesejahteraan. Karena apa? Akeh wong sing duwe pambethek yen iki ku kedadian sing jenenge gerhana bulan iki ku nang ampek bumine sing muteri srengenge ngono ya. Nggih. Kuwi ampek mandeg kuwi bakal kedadian sing jenenge gempa gedean Gedenan. ya. Nggih, Pak De. Carane iso diarani kiamat aku no. Nggih. Dadi iki sanepa sing jenenge kiamat ki rung ketentuan sing jenenge kukuting jaman. Ning iso uga kiamat Padine. Nggih, Pak De. Makane no jagat gede jagat Cilik. ngono ya. Nggih, Pak De. Ngono ya. Nggih. Makane nyuwun ndedonga malah sing kuwasa kesempatan iki direwangi dakono kene tekan papan panggonan gua kene ingin gawe perenungan, nggih gawe laku lho ya. Nggih, Pak De. Dadi tambah paham ya. Nggih. Dadi kuwi nggih pangeten babagan gerhana Bulan. lho ya. Nggih. Makane nek dhewe ngerti babagan kedadian wingi sing kelakon sing jenenge biyen ana sing jenenge banjir barang kuwi, ana sing kerendem desa-desa, sing kena banjir longsor sampe turute kuwi bagian saka fenomena alam kodene gerhana bulan sing total iki lho ya. Nggih, Pak De. Makane fenomenane ya cara-carane astronomi sing bakal ketekan kedadian ning bumi kuwi antarane matahari lan bulan posisine kuwi gawe bayangan bumi sautuhe kepek nutupi bulan ya. Bulan. Oh nggih, Pak De. Saengga cahayane matahari kuwi ora iso langsung tumekane permukaan ya. Nggih. Akibate bulan kuwi kaya dene katon remeng-remeng ngono ya. Nggih. Warna redup bahasa Indonesia niku. Nggih, redup, Pak De. Duweni warna sing rada abang karo cahayane matahari mau pancen kalang-kalangan bumi dadi ngalami pembiasan ya. Nggih. Saka atmosfer ya. Nggih. Lah fenomena iki disebut kodene bulan abang cara basa Inggrise blood moon apa ngono. Red Moon. Red moon. Nggih, red Ngono moon. kuwi ngono ya. Nggih, Pak De. Alum lah pati ora iso bahasa Inggris ya. Nggih, Pak De. Jadi ngono kuwi ngono ya. Nggih. Lagi dadake salah sawijine peristiwa ning langit kuwi dadi katon endah malah menarik yen ditonton ya. Nggih.
Dadi fenomena iki iso maruhi babagan langit, babagan wengi. Dadi langit suasana ing wengi lho ya. Nggih. Ananging duweni sing jenenge aspek panguripan. Makane para ilmuwan peneliti ngene iki iso dadi kajian lho ya. Nggih. Babagan ngenal alam-alam penciptaan ya. Nggih. Apa cetok lho ya. Nggih, Pak De. Makane ora lumrah yen kaya dene Anggara kok ngrasakne mlaku kok kaya kliar-kliur kaya pilak ya dampake saka fenomena Alam. gerhana Bulan. bulan lho ya. Nggih, Pak De. Nek gambel kira-kira yo ngrasakne kliar-kliur apa ora? Nggih, sami Pak De. Heeh. Piye rasane? Nggih, kados biarku kados ngambang Pak De. Kaya gampang ngono ya. Nggih, Pak De. Kok dene mlakune ora nepak bumi lho ya. Nggih, leres Pak De. Berarti kena pantulan lho ya. Nggih, Bumi seditak kena gravitasi utawa pantulan saka fenomena alam lho ya. nggih. Gerhana bulan niku Pak De. Heeh. Makane akeh wong para spiritual, wong seminaris padha gawe ramalan babagan gerhana Bulan. Akhire gawe sing jenenge ontran-ontran, gawe weweden kanggone penduduk Bumi. Hati-hati, Pulau Jawa bakal lajur dina tanggal 13, 14, 15 Maret. Wong Jawa do minggat nek Kalimantan ya salahnya ngono ya. Nggih. Ada ngono kuwi ta ngono. Nggih, leres Pak De. Dadi iki ujian kanggone wong sing urip ning pulau Jawa. Nggih. sing kuwasa kuwi sinten tok. Oke. Nggih. Ora gampang iso main wangan ya. Nggih. Kamu kok iki alame disanepa. Ayo lamun jagat gedene sing gempa geden-geden lah nek uripe sing gempa geden-geden yo medeni. Medeni Pak De. Susah golek panguripane, Nggih. perekonomiane. Nggih. Susah golek sandapa. Pangane. Nek wis ngono, apa-apa sarwa susah nyandi palane. Ora ono kang ngelayan. Modar aire ya. Nggih, Pak De. Ngono kuwi lho ya. Nggih. Karena wis ora iso golek babagan sandang Pangan. pangan. Pasti ini menungso nek ora iso golek sandang pangan yo cetha parane lho ya. Nggih, Pak De. Ajaba kok dene gambel ramangan paribasane 3 tahun wis ra modar lho ya. Kok dawa kok ada barangke awake lemu tahan 5 tahun ra mangan lho ya. Asane apa ngono ya. Aneh apa Pak De? Penting siramu tetep apa mestine kewajaran terjadi menungso wancine mergawe golek pangupa jiwa ya golek pangupa Jiwa. Nggih, Pak wis De. rasah nemen-nemen aku mikir bencana tapi Nggih. wis diatur pangeran ya. Nggih, Pak De. Dadi aja ngapek nglalu. Daripada aku kejeblokan gunung apa gogrok ketiban omah terus kok gempa aku tak nglalu bunuh diri sisik wae kasarane ngono ya. Kathah Pak De. Karena bunuh diri jebule ora sedo kiamat aku. Nah, Tapi malah rekoso ngono ya. rekoso Pak De. Paham ngono ya. Nggih. Makane ujian iki dijaluk padha kanca Sabar. sabar. Nggih. Wis rasah wedi nek ping 100 krungu penerawangan padha-padha Nungso. ananging kuwi gur supaya eling lan was. Padha. Ya. Nggih, Ngono ya. Nggih. Karena biasanya nek wis tingkat spirituale dhuwur sepanatulane wis dadi kuwi gemar gawe pangan. Gemar gawe pembedaan apa-apa sing ngono kedah. Deyan. Ya. Nggih. Aku nek kedadian jenenge mumpul. Nek kedadian ya jenenge idlep ngono ya. Jelep. Nggih. Ya ngono ya. Nggih. Anake nek dikaji tenanan, delare kaya gampul senengane tukang ngeramal. Nek ngape kiamat tenan, ora bakal viral wong. Mutar kabeh Pak De. Ngono ya. Nggih, Pak De. Makane kudu hati, ora Nggih. sembarangan gawe ramalan ya. Nggih, Pak De. Apa cetok ngono ya. Nggih. Dene kono kuwi sing hati-hati, eling lan was. Padha. Sing kuwasa kuwi puji tumrap manungsa kuwi dikon ngamati babagan alam penciptaan. Kudu ngerteni keagungane sing Kuwasa. Makane luwih utama kuwi bali ning pribadine jaluk ngapura kelawan Gusti. Dene.
apa sing tak bedal sing mambengi kae ngono ya. Nggih Pak De leres Pak De. Jadi kesempatan muga-muga karo wis lawe iki akeh sing padha nikahake pertemanan agung supaya sejahtera makmur menungso sing alam Donya. ya. Nggih Pak De. Makane peristiwa besar iki bakal akeh kedadian wong-wong sing nampa ganjaran utawa pembalasan karmane karena tindak tanduke sing ana ngono ya. Nggih Pak De. Kok dene klutuke paribasane iso nyamper Omah. ngono ya. Nggih Pak De. Hati-hati ngono lah. Nggih. Lah iki wis kejadian to. Sampun Pak De. Dadi kuwi dike kanca menggala, menungso ki ra dikuwasa. Kudu eling lan Padha. eling marang sing Kuwasa. waspada marang sapa? Kabul. Karmane Pak De. Nek eling kan marang sing kuwasa, Nggih. nek waspada marang sapa? Marang Gusti ini Pak De ngian. Berarti wedi waspada karo Gusti kok. Luput meneh. Nek eling kuwi karo pangerane, nek Oh. waspada kuwi karo awake dhewe. Karo awake dhewe Pak De. Lakune dhewe. Nggih. Opo alik De. Lah sinamu eling karo sing kuwasa, waspada karo sing kuwasa, rumasane sing kuwasa ora ngerti kuwi ngopo wae ngono kabeh. Ayane waspada padha dipek sing kuwasa, carane ngono ya. Ha nggih Pak De. Kaboko sinamu ki sing ngobahke sing dayane sing nyipati sing Kuwasa. Nggih. dapat cetha ngono ya. Nggih Pak De. Kalau kono wae jangan disingkat, Nggih. pokok dadake Atan. Nggih Pak De. saiki difokusake pelaku nyampung lawan zat jemaah Agung. njaluk pitulungan pangapura supaya digawe kelancaran anggone nata lahir lan Tine. senajan manusa ki kepak dosa, kepak lebat ananging yen gelem njaluk ngapura karo sing kuwasa bakal diampuni dosane, bakal diudari rene. Betul. Nggih Pak De. Dadi kudu eling lan padha kuwi maknane digawa saben Dina. ora krokala mongso Mongso. ya. Nggih Pak De. Kok nek lagi kahanan seneng wis ora eling lan Padha. Nek lagi ketaman ujian godaan lagi eling lan Padha. Kamu kok sesenengan kuwi kadang kala ndromplongake yang nguji marang siramu kuwi ya. Nggih Pak De. Bala-bali tak kandhake jenenge urip iki diuji lan Uji. gitu ya. Nggih. Tak kudu ya. Nggih Pak De. Intine sing tenanan khususnya para siswa apalagi karapan santoro sinau kaya pakene iki pancen ora gampang lakune. Karena akeh tirakate iki sajrone wulan poso iki pancen tak pleni kegiatane, tak kon fokus manembah marang pangerane dhewe-dhewe kanthi laku pribadi ning omahe dhewe. Dewe. Nggih Pak De. Ewedeni ana sing mara ya dikae wejangan, dikae piwulangan. Ananging iki sementara akeh sing do nglakoni ning omah lho ya. Nggih Pak De. Karena pancen kahanan wulan-wulan iki akeh kegiatan, akeh kesibukan ya. Nggih Pak De. Babagan hubungane menungso karena wulane wulan Poso. dadi wektune kok dene kuwi padet ya. Nggih Pak De. Dadi sing biasane nek bengi iki iso ngaji utawa iso daros kuwi biasane ning wulan poso ya. Nggih Pak De. Karena eman-eman nek ora ngaji lan ora daros ya. Nggih Pak De. Karena nek masjid tanganane akeh sak ngono. Ndak mau bajer lah. Nggih Pak De. Makanya nek ngirit-ngiritan kesempatan wulan poso iki Patan. Nggih Pak De. Dadi rada ngirit yang masjid wae rasa jajan lah ngono. Wargane diboyong kok wajine buka kabeh diajak ning Masjid nggih. Ananging sayange urung ana sing damunake sahur bebarengan ya kamu. Dereng kata-katanya takjil buka bersama Pak De. Bersama ngono ya. Nggih. Kalau ki sahur bersama lah ngono to. Ha nggih. Dadi iku kan Saya ngirit Pak De. sasi ora blonjo babakan manganan lho ya. Nggih Pak De. Ya sesuk karena kabuli takmir masjid disilake ngono ya. Nggih Pak De. Sahur bersama lah buka bersama ngono ya. Dadi loro-lorone iso ngono ya. Nggih. Beda nek kaya agama kuwi gandeng ora muslim posone beda ya. Nggih. Nek kaya agama kuwi posone 1 kali 24
4 jam makan sekali asal kenyang ngono ya. Nggih, Biasanya nek ngono kuwi ngono. nggih, terus. Makanya aja kaget, ngono kuwi nek makan mesti sak piring kepek ngono ya. Sedina kok bisa danae lah ngono. Salahnya ngono kuwi ngono ya. Nggih, Ade. Ati sirama semene nek ngerti anggora nek Mas Buatok regane laporan ya. Nggih, leres niku, Pak De. Kesempatan 24 4 jam. ngono ya. Nggih. Paham lho ya. Nggih, Pak De. Ya, setelah waktu kono wae wejangan iki muga-muga dadake kemanfaatan malah sak kabehane ngono ya. Amin pangestune, Pak De. Sakut mati rahayu. Rahayu. Para menungso sing urip ning alam donya kabeh ana tata krama kabeh ana sing bau reksa aja gawe gara-gara yen pengen urip kaya aja gawe kanggo rugi tapi urip sempurna kudu iso ngomong rasa